sing gedhe pangapuramipun Kakang Anoman nyandhet lagune Si Adi. Kakang Anoman ana wigati apa? Saka lumakumu kok disangkaake bakal lumaku ning ngendi Yai? Undi dawuh Desta Rasta tumuju Lasmana Marta ya alas mertani. Pamrihmu bakal tak babati kanggo kamuktene kadangku Pandhawa. Mengko dhisik anggone sadimu didhawuh saka Desta Rasta kuwi aja ditampa mentah, kudu dinalar luwih dhisik Yai. Dinalar kepiye? Pun Kakang Anoman kuwi mung nganggo ilmu titen. Wis makaping-kaping yen perkara Pandhawa kuwi bakal diarah patine dene para Kurawa.